walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Orang ketinggalan kopi ireng. Ayu-ayu mbene kopi ireng. Iki lho. Iki sing marai ayu lho. Marai ayu. Dane. Ora ana iki blele aku bisa ketemu. Bu negara. Pinggo lentek anu lho ya. Ijo ki mana nang oke. Kopi ireng. Nyapa to lere nang sawah mugi kene. Kopi kopi kau dah jalan yang sawah ni yang coba. Eh, kau baca ayu. Kalau rasa sesuai dengan baca ni, leh. Bu manager nak kau ambil ane kopi ring. Bu manager nak budel, rasa umak. Kau baca manager. Kau beli kopi bayangan yang sawah. Keseruan kita kita ini loh guys. Kami tahu cukup baik. Senep aku ngerasa nara-nara gitu kan. Senep aku ngerasa nih masih. Main macam aneh kayak bu manager gak ada yang jawab. Takkan gitu sepatu buka loh. Sepatu putih ya. Sepatu patungan. Sepatu bukan lagi sepatu koha ya. Thank you.
apa kah banyune iku ya mergane. Iya, lek bingung kan urang. Ya wis arep ketemu. Mangan ngomong ae. Menurut terang rekan, kalau dia itu rusak warna-warna itu, menurut kok ini rewang-rewang itu sudah. Reaksi ini orang kepedesan, biar? Astaghfirullah, alatif. Astaghfirullah, alatif. Kepedesan, ya. Kepedesan, guys. Lombok limo. Pan laler nang kene. Samane mripate ra to. Ya Allah. Wong tok timripat-ripatne sik. Lho, timbane matamu ya kan kasar, mripat kan halus. Beh, deloken guys. Sik bakule, bakule mi tak omongi iwake tambah ono aku lho guyon. Ya, jangan astol kon ngimbu ya, ngimbu rasaku ya. Sirene. Lek sambelnya pedes kan awet to. Sik ngomongne awet ya. Gladus. Kowe nek masak kok mulah dhewe iki si asin yo an. Engko nek masak pisane kanggo seminggu. Tak omong. Yo ora ngono, Bu. Nek masak sing asin. Oh, dadi ngirit ya. Pinter ya men. Dadi sak itik-itik ngono kan. Entar ngene. Sak itik-itik ngono kan awet. Ngene, geser. Kan belum nengok. Tangannya rotet dawak nih dok. Kurang-kurang kalau disembung mbak. Sembung tangku ya. Ini yang gitu kok lah dawak menit. Wes enak. Wes enak. Wes enak. Wes temo sih mbak itu nama sih mbak. Hei. Ini dok. Iya. Ini malah rujakan nih loh. Tak kelapa. Aja melok rujakan cacah lho. Nah. Kok suwi ra rene? Wis tak joli nek wong papa iki. Oh, rene. Halo. Luyu rek nyambi. Ndang monggo. Wis. Wis. Ngecer ning bareng nyambi wong. Tapi ning aku ne sik kok. Oh, monggo. Aku borong. Ora me. Aku arep nek kok. Kon dile mau. Nampak sampe. Kan ngapa nang kono? Terus ngopo opo kok? Pedas-pedas. Lotes rojak lotes kangkung, petis, Bu. Yo aku nang Bu Anjayen diundang rong dino pisah masak bedhe-bedhe kok nang kene ra tau.